telu lak cepet-cepet to golek sangkung. Ngono, wis iki meneng kabeh. Wis. Iki, halo. Sangune apa, Bu? Endi Bu mau sing muni PPO ndi mau? Tak paranane mau. Nih, sangune PPO rene yo. Kae mesti go PPO kae. Iki bojone sapa ta Bu? Sangune kok PPO. Sangune napa Bu? PPO ngono. Wis sing mburi sing ngomong ngene kok. Yo, kowe iki nang kene iki ora ngekeki kuis. Ora takok ae ngono. Kowe nang kene kon jantrake keplak gasmu lho yo ngono iki. Halo. Sangune duit. Lho, lak ngono ya bisa dibantah to, Pak. Lho, duit ke tuku? Oh, lara tetok ngene. Wong urip Bapak Ibu ngapunten, awake dhewe kan lelungan adoh. Lungane awake dhewe ora mung Jakarta, ora mung ning Bandung, ora ning Kalimantan Sulawesi, ning arep lunga adoh ning akhirat penuh dengan perjuangan. Nek ora bekal ora sangu, remuk welek. Namung sangu PPO, remuk. Yes. Kowe iki namung sangu PPO, Bu. Remuk kowe. Arep nyang akhirat kok sangune PPO. Rumatan ngapunten, nyang akhirat ngono ki. Upamane napa awake iki masuk angin terus ngono lho. Masuk angin terus nang PPO. Arep ya Allah Gusti, biaya Randusari dan nyenengke. Sanggu akhirat ki PPO. Sangune duit. Halo. Wis tak sendrake. Sapa sing piyai semen iki sing ora seneng duit mangacung. Mumpung sayuk teko kene duitmu sing ning kantongan gawane ning ngarepan tak gawane pulih. Betul betul. Kabeh seneng duit. Nang Jakarta mesti nggo duit, ora nggo duit remuk kowe. Kowe nang pasar Bonluwak, ning pasar Jatinom mesti was menggendong tenggok karo menuku tempe. Sembarang apa-apa neng yang buka dompet reneng. Remo arep pokoke PPO. Niki kula PPO ngono. Iya. Barter PPO ngono. Remo. Halo. Halo. Ning ngapunten Pak, niki tak etokke lagu kae lho. Usluk. Lagu PPO. Tak etokke lagu usluk apa kuwi? Sluku. Aduh. Ini sing lagu logat iki mau aku ya rada mrinding. Oh, sluku ngono lho. Nak kleru lehmu. Anu kudu gerak ketok. Bila kuwi terang. Piye mau? Sluku ngono lho. Pak ngapunten Kang. Ya aja mbok anu ya. Aja mbok tirokke ya. Aku bar bengkolang sandal anak sapa wis ora ngerti mulai sekolah kuwi. Ning ngarep omahku dalan kae. Kuwi karo ngetan bareng ngono ki usluk bathok usluk si Rama liuliye majendit. Oh, lah wong Randusari mah edan kabeh. Kayak meneng bocah cilik-cilik cecer mare sandang ngane resik dicongkok dikire ngono yo. Kowe tak kowe iki anake sapa to le? Mulang sandal aku ngono. Ora tata aku ngono kuwi. Ayo bersama Hadroh Subhanul Asikin usluk apa ki? Sluku patok dados. Nah, golek rampung. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fil ilmi Allahumma
محمد عدد ما بعلم الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد ما بعلم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله صلاة دائمة سلوكوا بدا إلا إلو سيرامو menyang Solo leh oleh tayong putra suku patok Ilahi Sirama menyang Solo leh oleh tayong Jendit lo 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 ba oh mati ora oba yen obat medeni bocah dole odoe Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina محمد على ما بعلم الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد ما بعلم الله صلاة دائمة bidawami ملك الله وحد صلاة Saya Pak ngapunten njlentrehake sithik mawon sadurungipun tutup. Niku lho sing syair terakhir iki lho. Yen urip goleka duit. Ning saiki rebanane ku ngapunten. Sing syair terakhir iki diganti. Yen urip sregep ibadah. Kuwi bener ning kurang bener. Jeung Sunan Kalijaga ki le nganggitke ora ngono kuwi nak ngisor yen urip sregep ibadah. Dhuwur ki kudune diganti. Halo. Usluk apa kuwi? Sluku-sluku bathok ki karepe piye? Ngono. Kuwi. Aku yo ngapunten iki padha karo nggonku dhewe sing kuwi gen sesuai karo tek aslinya. Ngono. Ora diganti usluk-usluk apa kuwi ora kuwi. Ngono. Termasuk keri beli dhewe ya. Aja ngenti kuwi yo bener ning kurang bener. Maksudnya iki lho Pak. Apa sluku-sluku. Sluku-sluku usluk-usluk piye to kuwi? Sluku-sluku bathok kuwi maksude nyambut gawe ning Randusan ning Karangreja kuwi aja mung sluku-sluku tok. Aja mung ngetan ngulon. Munggah dun. Ngalor idul. Ngetan munggah ngalor ning bathuke digunakake elo ngono lho maksude. Ela-elo maksudnya apa? Kelingan karo Gusti Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kaya sing saiki ditindakake karo warga gotong royong Randusari, eling karo Gusti Allah, tirakatan ngundang pengajian, sholawatan, kelingan karo Gusti Allah, ya la ilaha illallah. Ngono. Bathu ela-elo, sirama menyang Solo. Sirama ki maksud iki sirama adus, ngilangi hadas. Ngilangi najis
ngono Sirama menyang Solo menyang salat toharo adus wudu terus nyang salat Sirama menyang Solo oleh payung lah nak wis eling karo Gusti Allah terus gelem wudu gelem salat monggo kowe bakal entuk payung kuwi ora bakal kepanasen kowe ora bakal kudanan sebab kowe entuk payung andane kok ngengkel men halo kowe napa ham-ham payung moto mak jendit yen kowe jeh enjoh mak jendit kuwi obah nek kuwi iso mak jendit obah wong mati iya nek obah medeni bocah maksudnya apa pun kitab sebut iki Pak sing saiki sedo dikubur eneng makam kae setiap hari mung njaluk supaya napa kon nguripe meneh Gusti kula manggesangke melih Gusti lah kowe napa tak urip meneh wah kula ajeng selawatan ajeng ngundang Kang Sayuk ajeng ngundang karo Rebana Subhanul Asikin kayeng Rajama murah tenan